pertanyaan iki dhewe-dhewe. Bos-bos iki ora kontak-kontak wene iki. Wanya iki dhewe-dhewe wong aku urung entek nek mundusul kok ya heran. Ya kan kelas ketinggalan aku ora nopo. Ya kan gentenan. Lah ya bar kowe aku. Lah ya kowe, lah ya iki wayah mangkane tenanan iki kodenen. Ayo kode bos, kode. Musik. Haha, musiknya mantep sih. Mek ngono kuwi wae ge. Lah piye? Sik to. Iki opo gare gemete gampang kerok kok. Kowe iki moso ora iso ngapali. Janji latar iki kok geneng tengah. Kuwi mesti bar gemete gabah. Lah konku kacang. Kuwe ora kok bubuk langsung bae. Kaya wis bar diunone iki nggih kaya iram. Iki luar biasa lho nggih. Napa? Sinoman Kartika Muda. Wah, meneng e. Pundi niki? Niki agutane biru-biru niki to. Aku suka aku mbake sing ngene. Aku ora suka aku. Wong ulang tahunnya 30 tahun lagi nagabret pisan iki. Kowe iki yo aja karepmu dhewe. Biasane saurung-saurunge iki duwite dinggo tamasake leres to. Lah iki nek nglumpukne kaya eram ora usah tambahi to dhewe iki. Oh iki to. Akhirnya nambahi. Labe kowe iki cluthak kowe iki. Pripun? Wong meniko ya Mbah Lurah ya Allah. Mbah Lurah ya Allah. Mbah Lurah iki bandale turah-turah. Kowe 50, aku ya 50. Bare mlorote nemen 5000. Wah, 5000. Eh, aja karepmu dhewe lho. Aku ki yo gumun karo Mbah Lurah. Apa? Nyatane yo nyanyo-nyanyo. Yo yo. Wong sinomane Kartika Muda wis nanggap reok. Yo, lek kok Mbah Lurah urung. Wis ompon. Nyelem kan jelepne. Eh, tapi sing ana kudu aku ketok e. Lah iya to. Ora apa-apa, dhewe pola dhisik. Pola ya pola malah ketek ya kerokan. Kowe iki yo dasare ora adus kuwi kok iso wong aku ora biasae lho. Eh lah, udan ngene wis nampa lho. Oke, no. Iya kowe iku lho. Ngene ngene. Lah ya iki ki nek apa ki Cina kok ya sipit. Nek apa ki Cina kok ireng. Iki jenis Cina ndo. Cina Indonesia bapak itu pakai botol ayo. Ora kuwi. Nek menika Cina ya bener sipit tapi putih. Aku lho. Nek menika sipit tapi ireng berarti cindel. Pola dhisik iki nek omahmu lho iki. Cindel. Thank you.
dhewe lho, panggung-panggung piye karep. Kowe iki golek sing kae iki cindho bareng enak kaya tengah-tengah lho. Kayak Jatil SMP lho. Wong kowe iki ning kene ditanggapne Jatil larang-larang kok milih tanggamu dhewe. Iki ya bagian kakak kok. Kalau aku itu Jatil. Apa? Bisa gas. Lha kowe iki kok imbah to kowe ke? Iya menang kowe ra yang gonmu dhewe iki ya. Ya ya. Entek-entekno. Aji mumpung. Oh bapake ning kene to bapake. Pak oh bapake melu layak kendel iki nggih. Ya bocah ora patek Jawa nggih. Rungokno to. Benar ora? Iki lho sing telu iki lho kowe iki tak wae gedhe-gedhe apike kaya ngono kok. Aja setengah penting. Iki dari SMP apa sampun manak pindho. Dadi aja ngono. Piye? Urung lentik lincah. Nek sing iki. Jajak didelok kiprahe kok kowe iki kok ajake ngece ngono to nggih. Ora ngece wong aku ya wis ketok ero. Ayo. Apa aku? Ngamuk. Ayo. Ojo kene to. Ojo kene. Lha wong bocah manis e kaya ngene, gisule ya loro kiwa tengen. Lah karo pacarku. Pacarmu gisule 6 ngono. Merokos. Temen nang arep. Lah kale pacarku sing isor. Iya. Mbokku wis dhuwur. Dadi omongan. Tak. Iki nek ana garapan dhisik iki.